Dua lah kecepit yo, cek loroni senjuar mar. Allahu Akbar. Apa oh nek asma ngelak mah. Dadi mama eh. Tak kira lah asma tau po. Oh ay mimik. Mangkane talau jok playon ae po. Jan get-geti mamane iku lho tak kira wong asma ta lapo kok. Ha. Oh ae, jan gak iso lek nutup lawang iku pelan. Dobel iki. Iso gak telat. Ma, ha? Iku apel sapa nek kulkas? Ya apel kene nak, mak men wis. Kayak no jus, Ma. Lah ono ae mbok mimi air putih apa ose? Ngelak. Lah iya ngelak mimim air putih. Gak no jus apel iku lho nek kulkas age please. Ya gak enak no mama istirahat sih. Wis age, Ma. Tangane mama iku lho sakit. Opo iku? Kecepit. Ngucek kumbaan kenemenen terlalu semangat. Ya wis age gak no jus, Ma. Ngelak aku cepet. Age. Iya. Ono ae tengah wengi njok jus apel bareng. Ma, katen bat, kau ingin di ma? Apa nak? Katen bat. Gaya apa sih leh katen bat, ay? Kau pengen rusu. Mosok yoan bendino diukerai. Ojo, engkau kena gendangnya lo. Sekali ya lo ma? Eh, di kandang ni kok engkau kena gendangnya? Gak api. Kau pengen kuliah ni diobrol. Katen bat ay bendino. Lagi kurang legol yang gesku lo. Lebok lo kau pengenmu. Kok heran ya? Ojo, gak boleh. Gak boleh diobrol. Katen bat ay. Bahaya. Barakbar. Allahu Akbar. Sini ona. Apa mah? Meninang sekolahan lo cap 3 jari. Lu kan hari Jumat sih, mah. Lu lah iya menilai hari Jumat, nak. Ngerti ya? Ngerti. Jam berapa, mah? Jam-jam 8 atau jam-jam 9 anai. Isu mama tak kerja-kerja dulu ya. Iya, mah. Mah. Lek sok mama aku besok gak ikut ya menang sekolah. Loh. Lah terus, cap 3 jari jarine sapa sing kate dicapno? Kok ya aneh-aneh ae wong sing sekolah sampean kok. Kok isone kate gak melok iku lho, kate jarine mama ngono dicapno. Iya, mah. Yo wis. Sik iki, manis apa gak iki? Manis banget apa manis biasa? Cuma manis-manis, Pak. Ya. Seneng ngono. No. Gak usah es batu ya. Ya wis bengi, man kok pilek kau. Lah ya wis bengi pilek lah kok jauh es jus. Ngelak kok. Nah, gak takai gula, metakai susu ya. Oke, siap. Ya. Dari sak mini akei. Saya tak tes terilai bismillah. Suwekri. Nyona. Ya, enak iki suweker. Seger mah. Enak malah, mah. Coba ana mama nyoba apa gurung? Mari mama nyoba sih. So, wakil sampean kok pinter sih, mah? Ya pinter ta. Mama biyen juara 1 les tata boga. Kasih aku ku sampean gawe yo. Jarno, ka mamaku gawe enak awak kok, rasane meriyang kok. Bayu man. Kuwi. Nyele jan wis entekno. Mama tak makmle mama luwe. Suger sama mama. Sampean makmah ambek tongkol. Kita warek ku sono. Ya wis. Heeh. Entekno yo. Enak kere mas anku. Par. Dak parile. Par kok emsa. Halo mungkin nih. Emsa ama. Nyau tas mobil. Tak balik dong. Dak mobil. Ya wis. Ayo dulun, aku tak dulun sik mah yo. Dulini. Dulino. Dulino. Tak mulai bar aku bar. Dulino, jam piro? Eh? Emel buka kamar nak, jaketnya dilepas, cuci kaki. Kok
sik dolen tok ae. Ya, sangko. Ayo masuk kamar. Penggawean oma mari, rejek-rejek, kora-kora, adang ya uwis. Budal kerja sik. Sedeng jam 8 kok aku mulai mari nangeni anakku nang sekolahan. Le, mama berangkat kerja. Assalamualaikum. Bar, Akbar. Bar. Bar. Nanti sih. Tangi kebui. Bar. Oh, bosa. Ayo nang dolak. Cito. Ya cito ta, tak ini arep ya. Waduh, ya wis tak adusik ya aku. Apa adus semua adus dek kene. Ayo. Tak curian sik ya. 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 Lho Barok iki ya apa sih kok guru mulai ae kerja e? Wong ya sepeda kate tak gawe nang sekolah nek Akbar. Ya apa arek iki Jan? Jare mulai jam 6 tapi itu sampai ya ini iku lho. Assalamualaikum. Nah, ayo nah, ndak mandi nah, ndak berang. Lho. Akbar iki ya apa sih? Kok tambah gak ono wong wis seru janjian, katecap 3 jari nang sekolahan. Golek nang ndi iki? Assalamualaikum. Yang Fian. Waalaikumsalam. Oh, maksudnya? Fian, Ro Akbar ya. Emang metu ya, Amsa? Metu nanti, nak. Nang rolak jadi. Nang kali rolak? Rolak iku? Iya. Lapo? Adus jadi. Aduh. Emang aku dijak gak gelem? Oh, emang nyusul sampean. Numpak opo le nang rolak? LBL. Opo iku LBL, nak? Le bareng lek iku lho. Nono tuwong. Iya. Walah, apa yo anakku nang rolak suwon yo le. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ayo. Ya Gusti Bar, kok ya ono ae tingkah sampean iku nak sing gak mantesi. Kok iso dolen nang rolak? Mau di rolak itu lo kali ini santer. Jan itu lo liat nih gak mamanya khawatir ay. Turna aku bian meteng kon yo gak tau ngidamane aneh lo Bar. Kok tingkamu mencetak kayak gini heran ya aku. Iki kudu disusul iki. Iki kudu disusul jauh turna sopo yo. Gak turna sopo iki yo. Barok iku yo ngono. Kerja Jan melok penjajahan londo gak mulai-mulai. Jari mulai ini jam 6 yo sampai ya ini. Jauh tolong kena mana iki. 18 19 20 21. Pak, tolong ngono aku. Opo. Sik kalem-kalem cinta sik. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Tolong ngono aku, Pak. Oh, Akbar iku lho. Loh, opo anakku? Akbar iku lho dolen nang kali rolak ambek Hamzah. Pancet arek iki pancet tas budal, sik tas budal. Arek iku dino iki tak jak nang sekolahan cap 3 jari wong kuwi ambek wis tak omongi. Nak, meneng nang sekolahan isone iki mang tak tinggal kerja balik-balik wis ra ono iku lho. Hamzah iki Hamzah. Disusul. Salah saiki musim banjir, aduh bahaya. Ayo disusul mbakku. Ayo sampean ro dhewe sih. Iya. Wingi ndek rolak mari ono arek klinyut. Sik tak njuk kontak aku yo. Aku lemes, Pak. Sama ojo lemes sik tak njuk kontak. Aduh. Aku tak mulai yo, ngunci om aku sik yo. Tebakanku bener Dik Buri kon ono-ono ambek monyet iki. Cangkemmu nek ngomong aja fitnah Kim. Kon gak isin ah, mari ambek aku oleh sing rupane koyo ngene iki.
kon lek ngomong dijogo. Mas yo rupane koyo ngene iki atine apik, atine tulus. Aku gendo apa-apa mbek iki, gendo hubungan apa-apa. Arupamu rupawan. Yo tapi atimu koyo apa? Wis atine andi kon, njok kakean omong. Gak usah ikut campur. Gak perlu tahu kon. Sing ngerti ya, aku golek anakmu. Ayo ayo Pak, mlaku Pak. Iso mbek murek-murek kan gari geloe wong ati tok. Kaleo. Kondaliane, gak ada mama khawatir. Hah? Jam saya belum mah. Hah? Tuh lam. Anak. Ayo, boleh, boleh. Kau isak tulen angkali. Kau isak tulen angkali. Hah? Rego ya tambah. Remes gak ingin lagi. Hah? Lek cukup awang bapak Mbak Lel. Cukup. Mangkane kon niku ojo ngejak ya barang kalian tok ae, mamae ngamuk-ngamuk. Mbok amsa iki yo, cek nakale jan lek dole niku lho. Gak umum isone adomen kok ngene abar ya ngono. Dijak amsa melok ae, ben kon dijak amsa nang Bromo melok nang Bromo. Wis ngamuk iki nae wis. Ayo Pak, iso iki. Iso wis lah bismillah yo. Bismillah. Ayo. Ayo tak apa, tak kira skrimis. Kamu dulu seledu, lakaran kau nunggu kah? Yo dilan gak sebe ganteng nama kamu gak sebe, kau tambah kau keluar panas lo. Ayo cepetan. Ayo sah, terlalu dan kilo. Ayo kilo mas. Ayo, siangin. Golek penggawaan ibu tuh toh ay, dan adus gila. Hah? Hah? Khawatir ya aku. Woi, sejak seneni toh ay di kandangnya api-api. Pak, apa? Sepurane sing akeh omongane tapi mangkok ngono iku. Iya gak apa-apa, Mbak, anjen aku wae minan oi. Aku dhewe ae melok perasaan, Pak. Sepurane sing akeh. Gak apa-apa, Mbak, aku tak mulih sik, Mbak. Iya, matur suwun wis diterno ya, Pak. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok dikunci? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rob, motor itu mau tak buat nganter Akbar ke sekolahan. Kamu kok bisa baru pulang, ya opo? Kerja mbak, kecapean, jadi ketiduran di kerjaan. Gak ikan ku genai kerja opo, ha? Kerja melok londo, ha? Melok penjajah, ta? Kerja mikro 16 jam, kadang 20 jam. Wingi ngomongnya pulang kerja jam 6, maksimal setengah 7. Sampai ya ini. Wow. Gak sido ya akhirnya aku ngetemu iki nang sekolahan. Wis kon koyok ngene ponakanmu cek nakale. Ma. Luwe, Ma. Hmm? Luwe. Ya iku mak. Gak ono slimut tetangga. Gak ono slimut tetangga. Slimute tetangga wis padha kobongan niku. Ayo, gelem amiku gak gelem ya wis. Gelem amiku gak gelem ya wis. Yo. Kon yo, isu-isu wis garai yo, mama gremes udanan. Mama kok digonjek Ultraman nang Pak RT, Bang. Keder pe dai. Mbok yo sing sak kenama ae. Purik-purik, gedoran pisan, gedoran pisan. Isu-isu kok ya wis udan nggak ngono mah mendungi kok ngene tespek iso apa rek maksud tespek iki jainap anaknya wis 8 tespek iki ida si umur 14 durung rabi positif ih nek sapa yo
Ono-ono ae. Respek banget isu-isu.